Irisaldo palwono ting ranu Trasring karasa mewah dening Ganyut manis elingira Gusti Wis tenan truk nek iki ngrekoso tenan. Lagi iki sebo ngetutke bendara kok ya macan. Wis ngetutke macan turut alas blas ora jajan. Ayo wis kepiye meneh? Wong ya nyatane macan kedadeane saka sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa. Mula ya ora kena ngresula, Gong. Lah ya kudu sing ikhlas intine iki. Nah, kowe gene ngerti. Aku ki ya jane ngeleh ning aku ya tak ampet-ampet. Arep kepiye meneh? Hareng Petruk lan kowe Bagong. Persasat jagat wis diuber nganti kekalangan Malaya nggone ngupadi marang Kadang Upara Pandhawa. Sing maune dibondo diblengket Prabu Jayalengkara. Lah nggih. Nggih kedah sabar. Kalih sinartan ndedonga, sabar sinartan ndedonga. Mugi ge enggal pikantuk pepajar panjenengan nggih saged ruwat ngaten lho, sinuwun. Miat langening kalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekunang Surem sorote tan padang kasolan pacaring purnaming gagono dasare mangsa katiga. Ya wis kaslakno to ring rasaku enggal ketumarang kadangku para Pandhawa. Lan enggal bisa ruwat bali dadi wujud Baladewa maneh kang mangkono. Ayo enggal digelak lakune. Nggih, kula namung nderek sinuwun nggih, kula inggih namung nderek mang tindak riyen kula dherekaken sinuwun.
meh rahina sumubang wang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanigara saketer kini tunganingku ler pusing biniwanto toking ayam ono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja Semar Badranaya. Inggih, pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula pabakti kula konja ulun. Ya wis ulun tampa karya bombong ing kias ulun. Banjur apa karyanira marak ana ngabyantara ulun Semar? Kegelapanipun menapa temtu pukulun paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik ing legetaning manah kula. Adile pitakon kuwi mung diwangsuli. Mula nganggo sajarwu dhisik Semar. Nggih. Kula tak matur pukulun. Kula niku gadah gegayuhan badhe mbangun desa. Sejatosipun para momongan kula Pandhawa nggih pun sami sagah mbiyantu. Ugi para kawula nggih nyengkuyung. Nanging kejawi kula inggih badhe dipun ajapati kula niki malah momongan kula Pandhawa nggih malah sami dipun tarungku dhateng tiyang ingkang boten remen kalian kula. Menika ulun Paramara reng mangus waya ngambrang katingaronan ing kas wase aneng marga hama lakum Risangkanta wastrat mojo lang lalu hangulati Semar gegayuhan kita iku gegayuhan ingkang luhur. Krana iku go bakal kanggo mulyaning para kawula. Nanging wis sak mestine ana pacobane. Jar pacobane ku pinangka pandadar lan pangungkaling laku nanging lamun bisa luar saka pacoban ya ing kono malah bakal praptane nugroho agung. Lan babakan kita bakal mbangun desa ayo sumelang Semar. Ulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone bakal
bangun desa. Malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan kanggo para Pandhawa. Mudune para kawula ngamarta Dados lakon iki saged kangge lakon wahyu katentreman. Iya. Lakon apa wae kala mangsane iso dibareng karo wahyu katentreman. Kang saka iku tampanana sarana kekuatan kanggo bangun desa lan uga wahyu katentreman tumuli tampanana Semar. Nggih matur sembah nuwun wulun. Sinuwun. Paduka niku pripun to? Kahanan geger merga saka pangamuking Prabu Jaya Lengkara. Kok paduka malah terus ngilang, Kakang Semar? Ora kok ateges Kresna banjur ngilang utawa mlayu saka tanggung jawab nanging rening Pandhawa padha kapikut kaya Prabu Baladewa uga mangkono. Mula Kresna sawetara mentar iki saektine ya nunggu dawuhe Kakang Semar dimen nggone madhangke lakon iki bisa bebarengan ewadene Kakang Semar ya malah banjur ngilang uga. Banjur ning ndi iki mau Kakang Semar? Lah rak malah terus cucu-cucuan to. Kula saking sowan ngatasing kayangan sowan pukulun padha wenang. Surasane nyuwun sarana kegiatan kangge bangun desa, ugi nyuwun nyandang tumuruning kanugrahan wahyuning katentreman. Oh mangkono Kakang. Nggih. Lah sak banjure Jun niki pancen nembe wonten pacoban lelakon. Neng lelakon niku adile mung kudu dilakoni, panandang adile kudu disandang. Pun monggo sakniki sareng-sareng diupadi ndara-ndara Pandhawa. Ya wis ayo digoleki bareng-bareng Kakang Semar.
Gunjang Kanjeng lae kelap-kelap Kirkincang resang mewe gandru Punakawan ning ngarep iki kowe padha weruh wujudan apa? Lah nek kula mboten weruh. Reng, Rene. Apa? Kowe sing kira mbok menawa weruh? Oh bangsat kowe ya, Truk ya. Biajiger. Weruh ora kowe, Kang? Ora apa ta? Nang peteng kok ngono kuwi kok. Lah, nggih niku sinuwun pripun? Lah niku namung peteng. Neng nggih. Regemeng-regemeng. Kadang wonten wewujudan tiyang. Ning kok kadang-kadang kok ilang. Kadang-kadang ana wewujudan wong. Kireng ya, ora iki rumangsaku. Wah, kowe iki ora guna wis lunga ngono. Nggih, namung kadang-kadang weruh gong, rene gong, weruh ora? Matamu sing jembar kuwi. Ora kok kabeh tok mata-matake iki maksudmu apa e? Kurang ajar. Aku ora weruh apa-apa. Jujur wae aku ket mau mbayangke sega, Truk. Saestu. Luwe aku kan mau ngelih. Ki sing ditutke ora metu apa-apane. Mbok menawa nyoto. Apa mbakmu wis ora apa-apa, bubur. Kena dienggo sahur. Punawan. Iki pancen ana wujudan ning ora kosat mata. Tegese nggone mespadake kudu nganggo netra batin. Ngarep bener iki yen tak sawang wujude kunjara. Genah nek pendha sing dikunjara coba tak ilangane sing nutupi para kadangku pendha iki. Sanget ngaturaken gunging manuwun dene paduka sampun saged nguwali dhateng kula sakadang. Ya Baladewa kakangku. Wah, ku ngaturke panuwun. Yai, sekawit kula inggih ke taman pusakanipun Prabu Jaya Lengkara lajeng salah kedaden. Kula dados Sardula utawi macan. Nanging sareng kula saged nguwali paduka sakadang, malah kula inggih saged ruwat mala trimala kula. Wah, syukur yen ngono. Mung gumunku ana kahanan kaya ngene. Jlitheng Kresna kakangku malah banjur ngilang. Lho lah ya, aku dhewe ya gumun, Kresna iki malah ngilang nendi? Lagi wae dadi rerasan kok njur teko Kresna. Saka ngendi kowe? Wah, Kresna kakangku. Kresna kakangku kuwi uga dadi pamomonging para Pandhawa. Nanging ana lelakon kaya mangkene. Malah banjur nglungani. Koko Prabu, saking tindak pundi? Yai Punta saha Koko Prabu Mandura mboten kok ateges kula badhe milar saking tanggal jawab menika babar pisan mboten. Ning nyatane kowe ngilang. Wah, tinggal gelanggang colong playu. Lho, Werkudara. Pun Kakang iki mau nunggu
Kakang Semar jalaran yen to Yai Punta Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna padha kapikut Koko Prabu Baladaya iki mau uga malah kena daya pangaribawa mula pun Kakang nggone madhangke kahanan kudu bareng karo Kakang Semar. Oh, lah ngono. Lah saiki Semar ndi? Sampun sapunika Kakang Semar sampun ngrumiyini badhe madhangaken lelampahan menika. Pun monggo dipun tungka mawon. Tobat. Jalengkara. Bejo kemayangan dene kowe bisa ngaturake bebandaning Semar Badranaya. Nggih. Sakawit kula sampun sagah ngrangket Semar mila monggo anggenipun murba Semar badhe dipun mlampahaken. Saben-saben Semar mung gawe serik, saben-saben Semar mung gawe palang sing dadi gegayuhanku. Dina iki uga Semar bakal tak pateni Jalengkara. Tobat Jalengkara. Semar tak tamani pusaka ning arep tak suduk dadane nanging malah banjur musna ilang. Alah dalah. Gugu karepe dhewe kula golekane. Lah salah. Par, kowe jane wong apa? Maune kowe tak bondo, tak aturke ana ngresani Wang Pandya Betari Durga. Kowe arep dipateni ning kowe malah banjur ngilang. Kowe aja ngino banget. Ayo, dina iki aku sing bakal mateni karo kowe. Lah nek pancen iso aku patenono. Patenono Semar pancen iso. Karone Jayalengkara janjane kawit mau aku wis ngerti kowe iki sejatine sapa.
Ning pancen tak umbar dhisik arep tekan ngendi lah kok malah saya mamak. Mula saiki wancine kudu mbukak sejatine kowe sapa. Nek kowe iki sejatine Bathara Kala ayo kowe salin apa ora? Ora gelem salin tak ungel-ungel. Waduh, kok iya kono ya tak salin, tak salin. Oh. Lah apa to dikira Semar ora ngerti. Dikira Semar ora weruh nek kowe iki sejatine Kala. Karone Kala kok dadak membo dadi ratu sabrang iki ngopo? Iya, Kyai. Aku luwe aku ngelih. Banjur mundi dawuhe Ibu Betari Durga supaya aku mangsa para Pandhawa supaya aku mangan para Pandhawa. Krana Pandhawa kuwi dianggep klebu Sukerta. Mula dadi pangane Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya. Sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene ya. Umpama aku duwe bojo, banjur duwe anak 5 cacahe 5 lanang kabeh. Lah yen Pandhawa Puntadewa Werkudara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne loro kuwi goblok dadi buta goblok. Puntadewa Werkudara Janaka ki anake Dewi Kunthi. Nek Nekula Sedewa ki anake Dewi Madrim. Kok terus tok arani Pandhawa 5 Sukerta ki utekmu ning dengkul apa piye? Yo, iya Kyai. Aku luput. Aku nyuwun ngapura ya Kyai. Ya wis. Yen pancen kowe wis ngrumangsani luput, wis tak apura. Wis kono kowe bali, ora gelem bali aja takon dosa. Ya Kyai, aku tak bali Kyai. Larak tenan. Mesti kala ki didembani karo tuwekane. Durga, karone ngopo to? Saben-saben aku duwe gegayuhan kok mesti tok ganggu ki kowe ki ngopo jane? Kowe meri ya, kowe serik. Kowe serik karo aku ya. Ayo gelem bali apa ora? Udus. Gelem bali apa ora? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ayo bali mulih. Wadya balamu dijak bali kabeh. Janji wani ganggu gaweanku, wani ganggu bendaraku, wani ganggu dulur-dulur sing legah ana ning pulutan kene iki. Aja takon dosa. Kupak. Ayo wicik. Bali tenan apa Ram? Nek ora bali aja takon dosa. Inggih, kula wangsul Kakang.
Ayo, ndi Semar kon tekan kene? Ora usah goleki Semar. Sing ana Werkudara Semar kon tekan kene tak tugele gulune. Tungkak tamparono. Wah! Wah! Dar sambat. Kupakku. Pak mbok kowe dadi penyanyi hip hop wae malah apik mau. Mau spontan. Uhuy. Kupak. Aku lagi bahagia lho iki. Aduh. Ngowo. Roro. Ada bubar apa Pak pisan, Pak? Angko sik ah. Yo gara-gara pisan meneh yo. Hus. Ndoro. Punden, Gus. Gus. Turu baya. Gus. Gus. Niki lampahan wahyu katentreman utawi Semar bangun desa. Pun paripurna. Pak iki WC-ne wis iso dienggo dong Pak sing anyar kuwi. Mengko dhisik kuwi durung ana sapitenge. Lah kok wis dadi WC-ne? Dienggo hapus-hapus sik. Mengko gari ngeduk. Tak nggone laporan sik. Pak rumah makane kuwi kok durung ana sing dodol. Halo lagi wae dadi. Aku wae sing dodol. Rasa. Pak. Sing kuwi nggo nyanyi-nyanyi kuwi buka rung, Pak. Aja seru-seru ndak didungane ndara-ndaramu Pandhawa. Ora nek senene ki ndura lalu sinuwun Puntadewa ning ngarep lawange kok didodok-dodok ora akeh metu sing duwe. Kuwi nggo napa ya kok aku lali. Ono tulisane, ono gambare mik. Kuwi apa kuwi? Di darah-daramu. Sinuwun Punta dijak lunga saka kono kuwi. Kuwi mengko ndak dadi kelepetan dosa. Sinuwun Puntadewa ki ora tau duwe dosa. Mengko nek jangkahke sikil mlebu ning kono kuwi dadi dosane pirang-pirang. Wis ngono gek dikon dijak ning wahana sing liyane. Ana kora-kora. Ana komedi putar. Ana lemparan nduk barang.
Wah, Pak. Lempar anduk ya apa, Mas? Lempar anduk ya apa? Mboten. Lempar anduk kene wong baradus lali nggawa anduk terus kon nguncalke. Musik jare musik ana logone mic meneh ndi, Tru? Niku teng mriko. Ya dikancani yo rono yo. Nggo kula kancani kok. Neng mengke kula dibayari. Ya wis ora usah. Santai wae to. Ngendi? Mriko nah nika gang nika enten gang. Nah nika. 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 Oh. Kayak ngarep supermarket kae. Nggih, nika. Nah, mengke mang mlebet mriku mawon. Pun jos teng mriku. Awane aku ki ora dong, Truk. Aku ki tuntunan. Ayo sing ngene iki to, ratu njaluk dituntun sing elek. Lho, oleh kula. Maskere diagem maskere. Niku jakete. Nggo kula silih jaket niki mengke dinggo kupluk. Karo kuplukan, maskeran, kacamatanan. Sing penting ora kacamata ireng. Wis, niki wis piye? Wis ketok nek Awake dicet wae. Lah njenengan anu kaya wong luar negeri. Ketok banget lho. Kuwi makutane mbok dicop aku jaket kok makutonan. Ayo jendol dhuwur banget. Oh, ayo. Petro. dalem Pripun sinuwun? Aja sok sembrono lho. Tak tamani Cakra. Waduh. Musuhe Cakra pun mboten sios mawon. Sinuwun. Kresna. Dalem. Aku wis kebatut maskeran iki. Wis ayo melu pun Kakang wae. Lho, badhe nang pundi? Badhe tindak wonten pundi? Wis melu wae, mengko kowe iki seneng wis to meneng wae. Truk, pimpin jalan. Oke. Kae wis bahaya tenan kae wong telu kae. Wah, nggone ngendi tak susule. Alah. Tunggal dene mingan. Aku tak melu oleh apa ora? Rasah. Wah, wis kono mulih ngamar to. Lah mengko aku dhewe nek omong aja sok dipedhot-pedhot mulih ngamarta yatane iki aja dipedhot. Niki mungkin nek kelepetan dedusan mah bahaya pun mriko mawon. Kakang Mas bojomu wis akeh. Mulih. Nggih. Koko Prabu. Petruk, Dalem. ngerti sinuwun. Ndoro ati ora? Mboten niku. Semar. Kula. Sinuwun. Jeliteng Gus. Wonten pundi? Wene ngendi? Kula mboten ngertos sing wau dijak kalih sinuwun Prabu Baladewa. Kok ketok aku ngerti. Wow sing dados Google Map sinten? Nek tarunga-rungoke. Nek le kula mireng niku nggih Petruk. Ngopo ta iki? Seneng-seneng rajak-jak. Nggih nyusul mriko sing bayar kok. Lah aku ku men Google Map petunjuk jalan. Aku ora melu bayar kok. Nek di dalane. Nika. Nika lho diawe-awe lho, nika diawe-awe. Wah, saiki jlitheng ke, Gus. Nek gur ngrungokke ledha omong-omongane mburi wis ra ono enteke. Menika lampan
wahyu katentreman utawi semar bangun desa sampun paripurna ingkang disuwun sageta ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing pulutan mriki mugi tansah jinangkung binerkan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rezekinipun rahayu rahayu ndara